sampai kelingan ning wong tua maka wis kaya kene arep sambat-sambat ning sapa tapi arepan boleh ning panggonan kula ngerasa wira ujare arep nelusuri tekan di jagate senajan mati kula wis pasrah wis langka maning sing kanggo gandula suami sing banget sayang nganti tega buang nasib kula iki Bos Mebel ayah Enok Ime sing wis pernah nulungi wis pernah ngupai mah si cilik sampai dewasa durung jare Gusti Allah iku adil jare Gusti Allah iku maha penyayang tapi apa uripane isu ning waktu kieu serba salah ora kena ning darat ora kena ning banyu rasa putus asa sing tak alam